Adicara ingkang sedayanipun inggih menika inti ingkang badhe dipun asta dening Gus Anggun. Saking kawula minangka dados pranata acara mbok pilih kathah pindah dipun atur kawula nyuwun agung pangapunten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dumateng panjenenganipun kawula aturaken sumangga. Sallallahu Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketinggalan iki dereng pati kompak kok. Napa dereng kenal kali kula nggih? Nggih. Kompak nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahilladzi nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh. Wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina may yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammad salatan tamla'u khazainullahi nuran wa takunu lana wa lil mu'minina farjan wa farahan wa sururan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim ajma'in. Qallallahu ta'ala fil Qur'anil azim. Bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi'abdihi laylan minal masjidil haram ilal masjidil aqsa alladzi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwas sami'ul basir. Dumateng para alim, para ulama, para kiai, para sesepuh linambung wonten ngarsanipun Ahinal Karim Ibnul Karim, beliau Bapak Kiai Nur Salim ingkang saestu kawula cadhong barokah fatwa sodoanipun wonten ngarsanipun panjenenganipun Kiai Mas'ud. Ugi dumateng sedaya para kiai ingkang hadir wonten kesempatan menika ingkang boten saged kawula sebab asma satunggal-tunggalipun
boten ngurangi rasa hormat ta'zim kawula sedaya para kiai ingkang tansah kawula ta'zimi, ingkang tansah kawula cadhong barokahipun. Boten supe dumateng teman saya, sahabat saya, beliau ada Bapak Kiai Mustafa, ada Bapak Kiai Solihin, ada Bapak Kiai Khalid. Ini kiai-kiai muda para rawuh ingkang saestu kawula hormati ugi. Boten supe dumateng sedaya para rawuh, bapak-bapak, ibu-ibu, hadirin hadirat, muslimin muslimat rahimakumullah. Boten supe dumateng rombongan hadroh niki ingkang ketingale semangat nggih sedaya para rombongan hadroh. Boten supe dumateng teman-teman yang di belakang semuanya yang hadir pada kesempatan malam hari ini yang saya hormati dan yang saya muliakan. Alhamdulillah wa syukrulillah wa ala nikmatillah. Yang pertama-tama mari kita memanjatkan puja dan puji syukur kita kehadrat Allah Subhanahu wa ta'ala biqaulina alhamdulillah, yang mana pada kesempatan malam hari ini kula kalian panjenengan saged hadir di dalam majelis yang penuh dengan keberkahan, majelis yang penuh dengan kemuliaan di dalam rangkaian peringatan Isra Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Semoga saja kula kalian panjenengan ingkang hadir pada malam kesempatan menika dipun tambahi keberkahanipun Allahumma, dipun tambahi umuripun Allahumma, dipun tambahi rezekinipun Allahumma, dipun tambahi keberkahan dunyanipun Allahumma, dipun tambahi bojone Allahumma. Ampun nggih, cukup setunggal mawon para bapak para rawuh. Semoga mawadah waroh dipun paringi keturunan ingkang soleh lan solehah Allahumma amin ya rabbal alamin. Ingkang kaping kalipun sholawat salam untuk kunjuk dumateng keharibaan Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Beliau adalah Nabi akhir zaman, Nabi kasiful ummah, Nabi ingkang menuduhkan jalan kebenaran dari zaman jahiliyah menuju zaman ilmiah menika. Dulu mah illa nur dinil Islam. Muga-muga kula kalian panjenengan sedaya saestu benjang angsal syafaatul uzmah wonten yaumul qiyamah. Allahumma amin. Para bapak, para ibu ingkang tansah kawula mulyakaken, kawula menika dugi wonten menika panggenan ingkang pertami kawula niat silaturahim dumateng sedaya masyarakat Banjir Lega. Mugi-mugi kanthi silaturahim menika saestu kecatat ngamal soleh ingkang badhe bekto dumateng kula kalian panjenengan sesuai dengan ngendikanipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sing sapa wong seneng silaturahim ing mongko bakal dipun paringi kathah rezekinipun
dipun paringi umur ingkang panjang Allahumma. Keranten kula niku senioripun Pak Kiai Salim, Pak Kiai Nur Salim. Tahadus bin nikmah sawa kula mondok wonten Leler. Leler ngertos boten? Pondok atau Al Islami ingkang sakmanten wonten pengembanganipun inggih menika ingkang naminipun Pondok Pesantren Andalusia. Riyin kula teng Leler beliau Bapak Kiai Nur Salim wonten Sokaraja. Wonten pundi? Sokaraja niku daerah Purwokerto, mondoke teng kota, nek kula mondoke teng desa. Mulane nek pengalamane ya anu adoh Bapak. Kula tesis senior, junior nek Kiai Nur Salim empun seni. Keranten kula nderek dawuh panjenengan Bapak Kiai Nur Salim pilih dalu menika ken silaturahim mriki kagem perkenalan mugi-mugi mawon dipun ganjar dipun ridhoni dening Allah Subhanahu wa taala. Allahumma amin ya rabbal alamin. Muga-muga silaturahim menika ndadosaken berkah. Keranten dipun ceritakaken dipun terangaken wonten salah setunggalipun kitab Ihya Ulumuddin karanganipun Imam Ghazali. Nek berkah niku dundumanipun wonten 3. Pinten, Pak? 3 nggih. 3. Ingkang pertami inggih menika barokatuz zaman. Barokatul makan lan barokatul akwal. Dipun terangaken bilih barokatul makan tempat-tempat ingkang gadhahi keberkahan menika diantaranipun majlis taklim, majlis sholat, majlis dzikir niku tempat-tempat ingkang gadhahi keberkahan. Ugi diantaranipun tempat ingkang gadhahi keberkahan sudah barang tentu Makkatul Mukarramah. Mulanipun dipun terangaken sing sapa wong wis nante tindak haji utawa tindak umroh wonten Makkatul Mukarramah, ing sapa wonge nglakoni salat wonten Makkatul Mukarramah bandinganipun kali salat teng mriki ibaratipun 100 kali lipatipun. Allahumma. Mula ingkang dereng sami tuwi teng Mekah kula dongakaken muga-muga bar saking mriki angsal min hasulayah tasib angsal keberkahan saged nindakaken umroh utawa haji wonten Tanahul Mukarramah. Allahumma. Seneng napa mboten? Alhamdulillah. Begitu pada malam hari ini kula palihan panjenengan sedaya hadir sing sajanipun dalu menika pun wonten sing nonton TV malam pun kadang-kadang pun sami sare leres, sami istirahat leres, tapi kok dugi wonten panggenan menika monggo Allah bakal memberikan ganjaran pahala ingkang ageng. Allahumma amin. Keranten napa diantaranipun pertamananipun surga adalah majlis taklim. Paham nggih? Jadi pertamanane surga niku majlis taklim. Belajar riyin saderengipun mlebu surga, nang tamane riyin mangke mlebet surga nek empun teng yaumul kiamah. Allahumma amin. Lah kemudian ugi wonten daerah singkatan niki wonten salah setunggalipun tiyang ingkang tangga kula panjenengan dereng mangkat wonten menika panggenan. Muga kula kalian panjenengan saged dongakaken muga-muga ngenjang nek wonten pengajian malih sami rawuh. Allahumma amin. Keranten menika
ganjaranipun gede diantaranipun sing sapa wong teka maring majelis taklim ing mongko iku bakal dipun dampalaken anggenipun mlebung surganipun Gusti sahallallahu thoriqon ilal jannah. Paham Bu? Kira-kira nek kados niku sami semangat pengajian napa mboten? Sami semangat napa mboten para bapak? Semangat nggih. Dalan kepenak mlebung surga ora kudu ngetokaken biaya akeh, cukup teka maring majelis taklim ingkang dipun asuh dhateng panjenenganipun beliau Bapak Kiai Nur Salim. Allahumma ugi dipun ganjar malih setiap langkahipun panjenengan. Iten-iten dugi mriki mlaku napa nyepeda wae. Wonten sing nyepeda, wonten sing nyepeda motor, wonten sing mobilan nggih. Kados kula piyambak mobilan niki. Lah maksudipun napa? Maksudipun sing panjenengan dugi wonten mriku panggenan. Keranten dipun arani niki panggenan ingkang nyadahi keberkahan. Sing panjenengan melampah di dalam setiap langkah kaki panjenengan niku ngguguraken dosa-dosa panjenengan. Allahumma amin. Wonten teng mriki sing boten gadah dosa, sing boten gadah salah wonten napa mboten? Mulane nek kira-kira kathah dosane kathah salahe san sregep teng majelis taklim. Allahumma niku pun dadi janjine Gusti Rasul ing mongko wong sing sregep nindakaken maring majelis taklim di setiap langkah kaki panjenengan di menghapuskan dosa-dosanipun. Allahumma amin. Para rawuh sedaya kemawon ingkang tansah kawula mulyakaken niku keberkahanipun majelis taklim uga dipun ganjar kados dene jihad ing dalem dalanipun Gusti. Nek jihad di jaman dhisik para rawuh niku kudu ninggalaken keluarga, ninggalaken harta, bojone ditinggal perang. Jihad sabilillah jamane Gusti Kanjeng Nabi perang. Ana perang Badar, ana perang Uhud dan perang-perang dan lain sebagainya. Kita pada ninggalaken bojo nggih napa nggih? Bojo-bojo ayu-ayu ditinggalna jajal kaya apa bapake. Begitu juga kudu ikhlas wong wadon ditinggal bapak jihad. Nggih napa nggih? Niku dadak gelet senjata keranten perang. Tapi nek jihad fisabilillah di zaman yang sekarang ini cukup meninggalkan rumah, meninggalkan istri dalam kondisi menuju majelis taklim. Paham apa lagi para ibu? Paham deh? Berarti gede banget ganjarane wong sing gelem teka maring majelis taklim. Masya Allah. Wis kados niki golek memberikan promosi terhadap umatipun Rasul, terhadap hambanipun Allah. Kadang-kadang pulau kalian panjenengan ngarepe anak pengajian pengatekan sikile ora dilakokaken. Anak ora kene-kene tapi dia pun diwat. Nggih napa nggih? Kita ngalakan mawon mugi-mugi kapan ngendang saged rawuh saged sesarengan. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku barokatul makan. Lah ugi wonten ingkang asmanipun naminipun barokatu zaman. Artinipun napa? Waktu-waktu yang punya keberkahan. Waktu-waktu yang punya kemuliaan. Coba dipun telusuri kula kalian panjenengan sedaya di dalam 1 tahun ada berapa bulan? 12 bulan. Di dalam setiap minggu ada berapa hari? 7 hari. Di sini ada
waktu yang punya keberkahan dan kemuliaan. Contohnya pun di dalam 1 minggu sekali ada hari yang istimewa di menika dinten Jumat, mulane dipun arani Sayyidul Ayam. Keranten apa kok bisa dipun arani Sayyidul Ayam? Karena apa punya kemuliaan dan punya keberkahan? Nggih, keranten apa? Keranten sing-sinten gelem ngamal soleh, ngamal sae ing dalem dinten Jumat, ing moko ganjarane benten kalian dinten-dinten biak. Begitu juga di dalam satu hari itu ada tempat yang mulia, ada waktu yang mulia, ada waktu yang mustajabah, ada waktu yang penuh dengan keberkahan. Di menika di dalam sepertiganya malam. Mulane pun diterangkan wonten salah setunggalipun keterangan ulama ngendikaken sing sapa wonge ndonga ora mandi-mandi, sing sapa wonge njaluk penyuwunan dereng diparingi, ing mongko sapa wonge gelem ndonga ing dalem sepertiganya malam, maka segera dipun kabul dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Allahumma Iren kinten esi hajate sing dereng kekabul napa mboten para ibu? Keinginane ingkang dereng dikabul napa mboten? Tesih mboten? Kira-kira sanggup tangi sepertiganya malam napa mboten? Gus, kula sanggup, tapi anggere kebelet pipis. Bar pipis ora kok gecel kupluk, ora wudu kok malah lingker man. Mana kadang-kadang HP-ne moni, raine mencorong orang mergo karena wudu, tapi di sampingnya ada HP entur-entur. Gini apa nggih? Kulo ngalami kiambek, masya Allah abot. Niki gandenganipun kalian Isra lan Mi'rajipun kunjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa di dalam surat diterangkan lailan? Karena di dalam malam itu terdapat waktu yang mustajab. Paham nggih? Nah, niku barokatul zaman. Kinten-kinten sing penyuwunane tesih angel napa mboten? Kira-kira sanggup tangi sepertiganya malam mboten niku? Abot banget nih Gus. Jan masya. Nggih, mugi-mugi mawon sinaosa urung patiya sehat, sinaosa urung patiya kuat. Insyaallah mugi-mugi mawon karanten tesikat catat dadi umatipun Gusti Kanjeng Nabi, harapan besaripun kula kalian Kanjeng Nabi angsal syafaatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Niku barokatun zaman. Begitu juga di dalam bulan Allah menciptakan di dalam 1 tahun itu jumlahnya ada 12 bulan. Pinten Bu? Pirang bulan ini di dalam 1 tahun ada 12 bulan. Nek bulan nasional Januari, Februari, dumugi Desember. Angger bulan Jawa Muharram terus dan lain sebagainya sampai 12 bulan. Di dalam 12 bulan itu ada 4 bulan yang diistimewakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Di antaranipun pada malam hari ini, pada bulan ini, yaitu bulan Ranten. Di dalam bulan Rajab terdapat peristiwa yang sangat luar biasa di menika Isra Mi'raj junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niku barokatul zaman. Wonten barokatul aqwan. Artinya pun napa tiang-tiang ingkang gadhahi keberkahan. Sinaosa pun ninggal utawa dereng ninggal niku wong anak keberkahanipun
Contonipun napa? Kathah contonipun panjenengan gadahi anak cilik, para bapak, para ibu kinten-kinten ngaten nggih, duwe anak cilik rewel utawa sakit napa, biasanya saderengipun teng dokter, teng kiai riyin napa mboten niki? Jaluk sukuk napa mboten kinten-kinten? Jaluk mboten nggih? Biasanya pun zaman dhisik malah jan laris banget tukang sumuk niki Masya Allah. Gini apa nggih? Pokoke ora dokter-dokteran kiai bae wis cukup. Kranten kiyaine keramat, kiyaine mandi. Mulane pun nek anake merempel mboten patia napa nggih leres, biasane disuwunaken teng kiai. Janjane kiai anggenipun maos kalimahe niku sami kali kula panjenengan sedaya. Kiyaine ayat kursi jamaah di ayat kursi. Kiyaine Fatihah di jamaah Fatihah. Bokados mangkene iki kiyaine tahlil di jamaah tapi beda bahasa disuwuk teng kiai mari, disuwuk teng kula kalian panjenengan malah tambah sakit, tambah dadi. Mulanipun niku diantaranipun tiyang ingkang gadahi nek orang gadahi keberkahan, orang ngomong ziarah wali sah, orang ngomong ziarah wali papat, sadurunge ziarah wali sangat, wali papat wonten sing perlu kula ziarahi nggih menika teng tiyang sepah kali. Nggih napa nggih? Sasampunipun teng para guru, sasampunipun terus budal marang para waline Gusti Allah, kranten niku adalah tiang-tiang ingkang gadahi keberkahan sampai saat niku. Allahumma niku ajaranipun ahli sunnah wal jamaah. Nek ora NU ora pati yang ngerti babagan tawasul. Nek ora NU ora ono peringatan Isra Mi'raj. Ranten nek ora NU peringatan yang semacam ini dinamakan bid'ah. Wa kullu bid'atun dolalatun wa kullu dolalatun finnar. Paham? Mboten nggih? Nek mandan ilmiah mangke mawon tempat Kiai Nur Salim kali tempat Kiai Lintulipun kula teng mriki nyampekaken sing kira-kira penak dipaham. Allahumma amin. Lah kula kalian panjenengan dalu menika hadir wonten menika panggenan boten sanes golek keberkahanipun urip, golek syafaatipun Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kranten kula kalian panjenengan terlalu banyak kesalahan dan kekhilafan dosa terhadap ngarsanipun Gusti. Kulanipun seneng-seneng sholawat ben kula gadah naminipun sholawat. Sholawat niki menjadikan kula kalian panjenengan bahagia. Bahagia larang apa mboten? Wong sugih ora mesti bahagia, wong kaya ora mesti bahagia, wong akeh duwite ora mesti bahagia, wong sehat ora mesti bahagia. Tapi nek bahagia insya Allah kabeh bahagia, ayem kalian ngertos boten sholawatan nek kepengin bahagia, duwe duit bahagia, orang duwe duit bahagia. Zaman siki orang duwe duit ya sing wadon jan Masya Allah pak bapak niki kula waos jenengan tirukaken nggih. Moga-moga jenengan bahagia. Golek orang duwe duit perga mau sholawat dia bahagia terus duwe duit. Allahumma mulane pun dipun arani sholawat surur. Artinipun sholawat surur niku sholawat ingkang bunga, selalu pikantuk kebungahan. Allahumma amin ya robbal
Angka mejal diwaca Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Sholatan tamla'u khazainullahi nuron wa takunu lana walil mu'minina farjan wa farahan wa sururun wa ngala alihi wa sahbihi ajmain. Niku sholawat surur nek ngenjang jenengan boten gadah cicis utawa gadah permasalahan kali keluarga dipun waos sing maune bojone mandang rengut dadi mesem mergani pun diwacakaken sholawat surur. Nah, merga sholawat surur niki sholawat surur biasa dipun amal datang Sayyidina beliau Al-Habib Sayyid sinten niku wonten Mekah wonten sing hafal Sayyid Muhammad Al-Maliki Al-Hasani niku biasanipun ngamalaken sholawat surur. Kalau bulan ini Rajab kedah dia kadah-kadahaken mau sholawat surur. Sholawat bil qulub sami siap. Allahumma sholli ala Muhammadin bil qulubi wa dawaiha wa afiyati adani wa sifaiha wa nuril absari wa diyaiha wa ala alihi wa sahbihi kisanani Allahumma sholli ala sayyidina Muhammadin bil qulubi wa dawaiha Niki minangka atinipun kula kaliyan panjenengan dilemesaken. Minangka nggih. Para bapak, para ibu ingkang tansah kawula mulyakaken. Keranten kula kaliyan panjenengan niku kegolong umatipun Rasul ingkang wau sampun kula aturaken. Pilih kula kalian panjenengan menungso sing ana salahe ana benere. Minangka nggih. Keranten wonten dawuh bilih menungso menika dipun bagi dados 3 para bapak. Pinten? Wonten golonganipun tiyang ingkang asmanipun Sabiqun Nabil Khair. Sabiqun Nabil Khair menika ciri-cirinipun niku nenten kitab niku tiyang ingkang selalu mentaati nopo perintahipun Gusti Allah. Tiyang ingkang selalu menjauhi laranganipun Gusti Allah. Perkara wajib dilakokaken, perkara sunat dilakokaken, maksiat ditinggalaken kabeh. Kira-kira teng mriki wonten boten tiyang sing kados niki? Dereng nggih.
saking keterangan wonten kitab menika golongan sabiqun nabil khair menika adalah golonganipun para anbiya, para nabi Gusti. Anggenipun mlebet surga bila hisabin, ora dipun hisab, mlebu surga bles kaya mlebu omahe dhewek niku para kanjeng nabi. Lah yo ora maksiat nglakoni perkara sing apik. Lah terus golonganipun muktasib niku dipun terangaken niki tiyang selalu mengikuti melaksanakan perintahipun Allah, salate dilaksanakan, zakate dipun laksanakan, puasane dipun laksanakan, hajinya dipun laksanakan, tidak pernah menyakiti tetangga, bersosial juga bagus, dan menjauhi semua larangan-larangan pun Gusti Allah. Ananging keranten tesi sifatnya menungso, tapi kadang melakukan kesalahan. Ananging anggenipun melakukan kesalahan langsung taubatan nasuha, orang lakoni maning teng mriki wonten boten sing kinten-kinten sampun tobat orang lakoni maning. Apa tobatnya sambel? Tobat ngelakoni maning, tobat ngelakoni kuwi sing jenengane tobat sambel. Niki dolonganipun muktasib niki wong sing tobat nglakoni kesalahan, nglakoni dosa langsung tobat, jelas sama sekali orang lakoni maning. Mulanipun menketerangan niki dipun arani jumlahipun aulia indah, yaitu para kekasihipun Gusti. Mbok ngaten niku nek para waline Gusti Allah mbok kaya nek ya sepengetahuan nyong karo jenengan ora tau lakoni salah. Dene nglakoni salah mbok langsung tobat, orang lakoni maning nggih napa nggih? Lah nyong karo jenengan sing tobat malah esuk merencana mau berbuat dosa yang seperti apa? Nggih napa nggih? Napa teng mriki mboten? Berarti malah teng Sidarja niki sing mboten apik nggih, teng mriki apik-apik kabeh. Allahumma amin ya rabbal alamin. Lah golongan tiyang sing nomor 3 nggih menika golonganipun zalimun linnafsi. Zalimun linnafsi angger cara santrine golek maknane nyani yoyo awake ngelakoni apik iya, tapi ngelakoni salah lebih kata. Ngelakoni kewajiban iya, tapi ninggalaken kewajiban lebih kata. Sholat maghrib sregep, sholat isane sregep, subuh ditinggal anak orang dia anten Pak. Utawa subuh sregep banget giliran duhur sineng sawah anak. 2 kali lah. Tanggung ya. Nah hatus itu. Utawa sholat maghrib jamaah isya, jamaah subuh, jamaah duhur, jamaah ngasar, jamaah giliran waktune puasa. Giliran puasa sami puasane nang arep tok karo nang tok. Anak ye lengkap deh, sami kali Sidarja. Nggih, Masya Allah. Nggih jan. Utawa ngaten. Salate yo sregep. Puasane ya giliran panene akeh orang tok kena. Anak tapi ora akeh lah. Masjidnya lagi butuh keramik, duitnya akeh,
Lah miki semangate mukur salat karo puasa giliran ton sedekah Alot. eman dan niki memang sifatnya menungsa para ibu. Jadi boten ngukur teng mriki tok nggih. Utawa nglakoni kewajibane kabeh. Salate nglakoni, zakate nglakoni, puasa nglakoni, tapi jan masyaallah kadang-kadang kena perapatan. Kadang-kadang butuh ngendi anak Mbak Sate, santri gaul. tapi sinaosa mekaten para bapak para ibu jenengan ampun pesimis, ampun cilik ati, keranten kula kaliyan panjenengan sedaya dipun ciptakaken teng ngarsanipun Allah menjadi umatipun Rasulullah. Ing mongko kula kaliyan panjenengan ketika masih tertancap iman dan Islam di dada kula kaliyan panjenengan, harapan besar mlebu surganipun Gusti Allah. Allahumma amin. Kena anak wis ngendikan ya Gusti Rasul, man qala la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah fi akhir hayatiha dakhala jannah. Tapi aja terus bodoh mampang lah, wong wis dadi umatipun Rasul iki bukan juga kayak apa, sing penting yang iman karo Islam tulih masa iya orang mlebu Bisa banget kok. gini mongge umatipun Rasulullah kula kalian panjenengan dipun dadosaken umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam keranten napa kula angsal panjenengan angsal syafaatipun Kanjeng Nabi. Syafaat menika bentukipun kathah waosan Al-Qur'an, anak ingkang soleh, harta ingkang manfaat niku saged nulungi kula kalian panjenengan besok wonten yaumul qiyamah. Allahumma keranten dipun terangaken sing sapa wong ninggal dunia tidak ada yang dibawa kecuali 3 perkara. Yang pertama adalah nopo para bapak, nopo nggih al ilmu yuntafa'u bihi waladun sholih, terus ngamalun jariyatun utawa sedekahun jariyatun. Ya ora runtut ora apa-apa, sing penting apal, sing penting paham, sing penting dilakokaken. Daripada runtut tapi ora dilakokaken, sedekah ya ora, duwe anak soleh ya ora, terus ngilmune manfaat ya ora. Mulanipun dengan adanya pendidikan yang seperti ini tadi anak-anak pada tampil, kula kalian panjenengan benar-benar harus meyakini bahwasanya anak yang tadi tampil adalah yang kelak akan memberikan selamat kula kalian panjenengan benjang wonten yaumul qiyamah. Allahumma amin ya rabbal alamin. Paham napa mboten? Niki dereng teng Isra Mi'raj mumpun sejam wonten niki kurang setitik ya. Nah, urung tekan Isra Mi'raj nembe muka timah. Keraton kula ngagem muka timah menika ben jenengan kali kula niku semangkat antukipun golek-golek ngilmu. Keranten al ilmu niku adalah yurfa'ullahu alladziina amanu minkum walladzina utul ilma darajah. Panjenengan dipun angkat derajatipun tidak lain adalah karena ilmu. Paham para bapak? Paham nggih? Lah ilmu niki jan masyaallah. Kula kalian panjenengan niku nek mongko orang duwe ilmu niku mboten saged mlampah. Mboten namung teng babagan akhirat mawon, teng dunya pun kedang anggem ilmu. Mulane pun hadis sekali Nabi, man arada dunya fa alaihi bil ilmi wa man arada al akhirah fa alaihi bil
nek empun ngertos ilmu, nek kadang-kadang gawe salah kan mandang pinter golek tobat, ngene mongge. Nah, terus kula kalian panjenengan dados umatipun Rasul bola-balik nglakonaken kesalahan, ojo pesimis, matur mawon kerana napa? Segede apapun dosa kula panjenengan, sebesar apapun kesalahanipun, masih besar ampunanipun Allah Subhanahu. Mulanipun kathah cerita-cerita ing mongko akeh dosane tapi mlebung surga. Tiyang tukang mabok mlebung surga kathah. Tiyang ingkang boten sae mlebung surga kathah. Amargi di dalam mereka melakukan sesuatu perbuatan, pasti di balik perbuatan itu ada amal yang soleh yang kelak menjadi pertimbanganipun Allah, dimasukkan ke dalam surganipun Allah Subhanahu. Tapi ampun nggih, dimin-dimin. Paham Bapak? Kedah kula kalian panjenengan ngatos-ngatos urip teng dunya menika keranten adunya majra'atul akhirah. Dunia itu tanduran nek akhir. Neng dunia nek apik ya insyaallah neng akhirate. Neng dunia nek elek ya esuk neng akhirate elek. Mulanipun aja koma terus kula kalian panjenengan damel woro-woro dewek lah, sing penting pun dados umatipun Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dalu menika peringatan Isra lan Mi'rajipun junjungan Nabi kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Isra ngertos para bapak. Ngertos. Napa niku Isra? Pindah tempat utawa perjalanan. Bulanipun anggap jenengan Pak Arno di Masawah arep Isra perjalanan Masawah. Mengendi Pak arep menyang Jakarta Isra. Jenengane perjalanan. Perjalanane Kanjeng. Perjalananipun Isra Mi'raj niku mukjizatipun Gusti Rasul ingkang mempunyai beberapa kisah dan cerita yang menurut akal kula kalian panjenengan niku jan masyaallah. Kira-kira di dalam pertengahan sepertiganya malam niku mlaku dari sini sampai Jakarta. Ewon dene iki umpamane saking Surabaya ke Jakarta utawa teng Palembang niku sebanter-bantere kira-kira pirang jam niku? Kok ngantos sing jenengane Isra Mi'raj niki hanya sepertiganya malam dilakukan nang Gusti Kanjeng Nabi, sing perjalananipun itu waduh sing pol-polan. Mulanipun zaman dhisik kathah sing boten percaya nek Kanjeng Nabi niku melakukan Isra. Paham? Perjalanan Isra Mi'raj ini sebelum diawali perjalanannya Kanjeng Nabi niku difasilitasi oleh malaikat Jibril malaikat Jibril, ngerti Pak? Malaikat kan kathah nggih napa nggih? Rajane raja malaikat ya gue malaikat Jibril. Rajane raja nabi ya gue Nabi Muhammad. Mulane Sayyidul Mursalin. Jadi raja karo raja. Sebelum perjalanan dimulai ini, kenapa diadakan Isra Mi'raj? Karena pada waktu itu Gusti Kanjeng Nabi Muhammad dalam kondisi nek cara sikile galau. Napa Bu? Galau. Nek zaman siki galau ki kadang-kadang orang duwe duit dompete tip. Galau. Utawa ditinggal pacake, utawa ditinggal bojone. Galau orang kira-kira adi seneng-senenge ditinggal. Begitu juga Nabi Muhammad pada saat itu ditinggal oleh Dewi Khadijah, seorang istri yang selalu membantu
Nabi Muhammad, di dalam pensuksesan perjuangannya Nabi Muhammad, harta benda nopo kemauan diserahkan ke Nabi Muhammad lo berjuang agama ini pun Gusti. Tapi kok ya Masya Allah ninggal ninggal pamane nusul melu Abu ninggal Abu Thalib ya ninggal, bojone ya ninggal, garwane ya ninggal. Kira-kira nek kaya gue susah apa mboten Pak? Susah nggih. Mulane pun dihibur dening malaikat Jibril bi Isra Mi'rajaken dumugi wonten Sidratul Muntaha. Saderengipun perjalanan itu wonten sebagian diterangkan dadane Kanjeng Nabi dibelah. Dikapakaken dibelah. Ibaratnya di cara sini dioperasi, dicuci jantungnya. Boleh nyuci ya baskomnya digawe saka banyu nek sing nyuci ya banyu ngerti banyu jam-jam, banyu sing teng mriku. Kita mongke mriki mboten wonten anane ten Makatul Muka. Dicuci kemudian dirapeti maning, didondomi maning, bahasa kados niku melaksanakan sholat dan lain sebagainya, ritual. Malaikat Jibril juga kaken buruk ngerti Bu? Ngerti apa ora buruk? Hah? Buruk niku nek jaman cilik miyen Pak. Mlebu omah sing gambare wong wadon ana seliwine tapi jarang. Ku jaman miyen. Padahal kaya ora pas-pasan niku, mboten pas-pasan kali keteranganipun wonten kitab. Gila mongke. Nek keteranganipun teng kitab niku dipun terangaken. Nek buruk niku sak ngandhape jaran, sak nginggile napa? Napa? Pokoknya gedene sak ngandhape jaran. Lah sak dhuwure keledai. Jadi pas-pasan. Lah mlakune kuwe bantere sebatas mripat kula kalian panjenengan memandang. Berarti tekan langit langsung iso tekan langit. Lah niku buruk. Paham? Buruk waktu itu tak urung gelem ditumpaki nang Kanjeng Nabi. Dilondhoki nang malaikat Jibril roh buruk. Niki sing badhe numpaki jenengan Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, terus saking bungae ditumpaki teng Rasul. Begitu dalam perjalanan mereka berhenti, di antaranipun yaitu di Yasrib utawa sekarang dinamakan Madinah. Di sana melaksanakan sholat dan lain sebagainya. Kemudian berangkat lagi juga begitu berhenti melakukan sholat. Lah siki pertanyaannya aneh kulo kalian panjenengan nek kinten kulo lagi panjenengan lagi lelunganan perjalanan nek mampir dia nek bener pipis apa arep sholat? Nek Kanjeng Nabi dalam perjalanan pun niku nek mandek mesti nglakokaken sholat. Lah yo karo panjenengan ngene Purwokerto adohe, ngene Jakarta adohe, kadang-kadang mandek kira-kira pipis apa sholat? Nah nek pipis terus sholat iki alhamdulillah. Mbok ngantekan pipis labas maning kados niku. Lah niku bis salate salat wajib. Nggih napa nggih? Nah kira-kira jenengan perjalanan dari sini Jakarta berhenti di berbagai macam daerah, jenengan ngelakukan sholat iyo, tapi sholat kira-kira sholat sunat dilakukan apa mboten niki? Tapi gini mending alhamdulillah wajib-wajib sinaosa sholat sunat ora dilakoni esih gelem mandeg kemutan maring sholat. Nggih napa nggih? Alhamdulillah.
Lampun dumugi Masjidil Aqsa. Wonten Masjidil Aqsa Palestina, masjid sing mengkono pernah kumpul para nabi. Keranten nabi niku jumlahipun kathah. Di antaranya pun nabi yang paling terakhir tidak adalah Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muga-muga kalian panjenengan diarani umatipun Rasul kedah bangga, kedah bersyukur maring ngarsanipun Gusti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keranten sinaosa kathah para nabi, umat-umatipun nabi saderengipun umat Kanjeng Nabi niku nek njaluk tulung wis ora bisa. Jaluk tulung esuk teng ngadepe Gusti Allah niku mboten saged kecuali umatipun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Keranten wonten cerita Gusti Kanjeng Nabi golek badhe nilar dunya niku mboten napa-napa sing dikemutaken kecuali umati. Berarti teng mriki umat Rasulullah punya keistimewaan di hadapan ibun Allah Subhanahu wa ta'ala. Mulane salah kaya apa, dosane akeh kaya apa, ana harapan angsal sabangatipun. Allahumma amin ya rabbal alamin. Terus munggah naminipun Mi'raj, munggah di langit 1, 2, 3, 4 sampai langit ke-7 Sidratul Muntaha. Di langit yang pertama beliau Nabi Muhammad bertemu dengan Nabi Adam, karena di dalam setiap langit ada pintunya para bapak. Ono pintune mulanipun nopo. Jadi niki penemuanipun desa Bangkir Lega nek bulan kinten-kinten teng dhuwure langit napa teng isore langit. Keranten onten sing saged mendarat ke bulan jenengane Neil Armstrong. Nggih napa nggih? Zaman dhisik terkenal banget, orang pertama kali yang masuk ke dalam bulan, yang hinggap di dalam bulan yaitu Neil Armstrong dari Amerika Serikat. Pertama mendarat di bulan. Lah kinten-kinten bulan di atas langit apa nang isor langit. Wong Kanjeng Nabi mawon teng langit pertama empun dipun napa empun lebet lewat pintu. Lah niki bilih bulan kok nang dhuwure langit. Lah Neil Armstrong apa kira-kira ora ditakoni nang Nabi nang mriku? Kira-kira aja ora temu ngakal gitu mongge. Kanjeng Nabi mawon teng langit pertama niku Jibril ditakoni jenengan kali sinten kula kali Kanjeng Nabi Muhammad, orang yang tersoleh, orang yang bagus, orang yang hasan, yaitu Gusti Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Paham? Jadi perjalanan Isra Mi'raj ini banyak sekali historis, banyak sekali sejarah, banyak sekali keterangan-keterangan yang bisa diambil iktibar pun oleh kula kalian panjenengan sedaya. Di antaranya pun tadi betul-betul imankah kula kalian panjenengan bahwasanya Isra Mi'raj menika wonten napa mboten para bapak? Yakin mboten jenengan nek Isra Mi'raj wonten? Yakin nggih? Yakin. Keranten niki kedah dipun yakinaken, keranten niki kedah diimanaken bilih Kanjeng Nabi Muhammad niku memang benar-benar Isra dan Mi'raj, bukan karena hanya di dalam mimpi, tetapi secara nyata pun mereka menjalankan Isra Mi'raj. Jadi boleh ngatikaken dipun lakokaken teng Gusti Allah. Jadi kehendakipun Gusti Allah boten wonten napa kemawon ingkang tidak mungkin ketika Allah sudah berkehendak kun fayakun mungkin kabeh. Gini nggih. Allahumma muga-muga kula kalian panjenengan sedaya
ugi pikantuk berkah lan barokahipun Allahumma amin ya rabbal. Terus oleh-olehipun Gusti Rasul anggenipun Isra Mi'raj niku adalah melaksanakan sholat. Ini kayaknya sama si jam lebih sih maksudnya tunggu. Jadi goreng kesmaya. Jangan konten cerita sih jangan masya Allah. Tengriko diantaranipun nopo sing nyisiri putrinipun Fir'aun pada saat itu. Niku iman terhadap Rasul, iman terhadap Allah. Sampai-sampai pada saat itu anaknya sing nyisiri rambutnya putrine Fir'aun niku dijemplungaken kabeh ngasih mendidik. Karena apa? Karena wong sing nyisirike iman terhadap Allah, iman terhadap Rasulullah. Tapi niki tetap yakin iman mari Gusti Allah sehingga diselamatkan dening ngarsanipun Allah Subhanahu wa taala. Niku wonten. Lah niki kemudian hasil daripada Isra Mi'raj niku adalah melaksanakan sholat jumlahipun ana 50 wekdal. 50 wekdal. Nah jenengan kira-kira dalam satu hari nek lakokaken sholat 50 wekdal siap napa mboten? Ora kok berkatokan malah nggih. Apa malah katokan bae ora kok bersarungan. Nah niku 50 wekdal. Berhubung teng mriko dalam umatipun ketinggalan boten patiya kuat munggah maning usul sehingga dijadikan sholat 5 waktu, yaitu yang terjadi pada sekarang tidak ada lain adalah jeripayahipun oleh-olehipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mula kula kalian panjenengan di kapan apik salate, di kapan apik jamaah, ing mongko kula kalian panjenengan bakal dipun kepenahaken anggenipun mawat maring siratal mustaqim mlebu surga bila hisabin. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mekaten saking kawula para rawuh sedulur kemawon nyuwun agungipun pangapunten ala hadhihi niyah wa kullu niyatin sholihah. Al-Fatihah. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi sayyidina Muhammad sayyidina wa maulana wa ala alihi wa sahbihi wa sallam ajma'in. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin hamdan yaqina Allahumma lakal majidah ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik. Allahumma salli ala muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al-ahya'i minhum wal amwat. Allahumma qaddi wa liwalidayya warhamhum kama rabbayani shaghira. Allahumma ij'alna minal ladzina la khawfun 'alaihim wa la hum yahzanun wa minal ladzina an'amta 'alaihim minal nabiyyin was-siddiqin was-shuhada'i was-shalihin wal 'ulama'i al-'amilin. Allahumma la tad'a lana dhanban illa ghafarta wa la hamman illa farajta wa la daynan illa qadayta wa la hajatan min hawaiji dunya illa bi arhamar rahimin. Allahumma rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina wa qurrata a'yunin waj'alna lana imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Wallahu a'lam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Salli wa sallim da'iman
You are